Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Salah rek, salah sampai cuklek gegerku. Gak apa-apa. Kewajiban kok. Koret-karet, gorengan kopi, iwak bandeng, mateng dibodho. Amit-amit arek lanang saiki rupane ganteng, jalukan rokok. Timbangan dituku rokok eceran. Ngetir cagake kenek temboke, ngesir anake kenek embokne. Apa kon? Wong pacaran gak delok-delok. Ya. Ayo. Ya. Aduh, Mbok. Laduh. Ya. Asin. Wong asik kok asin. Oh Sarina ayu. Yo klambine biru. Sego tahu bongbong maleki tali tembung maleko kenteng omahe celeng alun-alun omahe doro kanjeng nang pasar tuku kok sundel bolong. Apa kon? Cekap semanten aturipun Brontosena sae boten amborong gerasa. Sae boten amborong gerasa. Nongkek-ongkek kaya ngene rek. Selamat aku iki mang gak tiba ngono wis apa iki mang. Jaran. Lho sapa inu? Sapa inu? Sapa kan iku? Kula. Lah kon iki lha apa lho wong ngono meger-meger kene kon tobro ae. Tolong napa apale? Njaluk tolong iki ngono dasarane. Tolong, kula diuber wedi kula. Kok dhisik tadi. Wedi. Dia apa kan iku? Diuber kula, diuber.
kon niku wedi sing uber kon ta wedi ambek aku kon iki. Mboten kula diuber wedi. Kon niku wedi. Wong wedi ambek aku ta ya apa kon niku kok mecici. Mboten lah, mboten diuber. Diuber sih aja susu. Tenang. Kon diuber apa sih? Cacing. Iyalah. Gak ngono kon iki mang mulai teko mamang mlakumu gak kelangkan kaya timimang ta kon iki. Lah apa wong diuber cacing kok laporan aku iki lho. Lah napa kula icak terus pecetat nggih nek mboten mencolot nutut iku lho. Iya nek diuber cacing iki aja kandha aku. Aku iki sangat ora ratune cacing ta. Lah niki Lho, kok ngisor. Kok Ndi? karet. Aku iki petuk kon gak suwe kumat sangket buahe. Wong karet dari cacing. Lah persis e. Kaya kon iki lho wedi ampe cacing apa sih cacing kon iki? Gila. Gila. Kon iki rupane ayu wedi ampe cacing, nek ampe aku gak wedi kon. Ayo nek ampe aku lah gak wedi kon. Mpun ngoten ta. Alah nyatane aku ngerti kon iki gak wedi cacing pancene kon aku pengin ngerangkul aku kon. Ayo. Lho. Ngene carane. Lho sapa iki? Yo, ngene carane. Lho awakmu. Kon pringas-pringis adane wregul ae. Lah kon koyo pringsang. Kamu omong-omongan berdua. Loh, Terus apa yang kau katakan? loh. Saya mengatakan secara serius. Apa serius sih, Rek? Ngawur gak iso bahasa Indonesia. Loh, siapa tidak bisa bahasa Indonesia? Ya kamu. Saya kan bangsa Indonesia. Kamu pun juga bangsa Indonesia. Kalau saya tidak bisa memakai bahasa Indonesia, loh, sawangannya. Iya. Arek kita kan ana trimo kon. Ana trimo. Gak wedi aku gak wedi. Suarane wis entek sik ngedung ae. Lho apa ale? Masih ngene bening lho. Bening ambane ngene ya. Kau ngerti? Apa? Ojo ganggu arek iki. Lho apa? Wong arek iki kadi bojo. Ngawur ae. Kadi bojo arek iki. Iki bakal bojoku. Heh? Bakal bojoku. Wah, temenan ta kon iki. Nah, takokno apa? Iya, Din, Dik. ngomong, Kon Din. jange bakale bojone Kartolo kita. Nggih. Kon. Nggih. Lho iya. Sorry, Pek, sorry ya. Sorry. Niki sampe cak ta lho. Eh, Iki sokran kon ya apa kran kon? Winginane tak parani gak metu banyune kon iki. ya wong pancene banyune tak sumpet lho kon. Ola apa kon delek aku sampe nang banyu. Lah jeneng Iya. lek dipedhit muni kran ngono. Yo tak duduk kerane banyu kon. Oh, kerane anu. Ya sokran. Aranku sok lan nyelok apa kan lho? Kran. Kran. Lho ya iki apa? Yang ngene iki lho nyeluk kan ajine aku. Nyeluk ngene lho. Ya apa? Halo sao kan lambene sore kena kok menjero. Ngene. Halo sao. Sik Pak. Halo. Iki lho. Ngawur ae. Wis mulai Sawo, sawo. dina iki omongno karo kanca-kancamu kabeh ya tangga-tanggamu, RT-mu, RW-mu kabeh omong. Oh, layon telambeku. Lek aku kate ngresmikan perkawinan dengan Tini. Mulane lek waktu dadi manten aku iringno. Yo. Oh, lah. Njuk tolong. Aku ngiringno kon. Iya. Lho, aku ngiringno ambek kon lah ambek merem ngono lah. Lah aku ngiringno kon. Iku lho ngetutno dadi kemanten iki lho iring-iring. Tape dhewe mari. Ngawur ae kon niku. Aku cinta. Ngene ku lak loncong. Lek kon cinta barek iki wis entenono anakku mnemne. Gak kena ibuke kena anake. Oh iya. Dadi lek wis bojoku mbok pecah wulan tenono. Tak enteni. Lahir Procot dadak lahir lanang. iya. Lah apa lanang? Lah ya apa mau lahir lanang? Rumah sambu ya apa jadi lahir lanang? Kok gak gelem? Oh lanang ada aku lanang ya. Entenono sing nomor loro. Oh iya. Mbok pecah wulan. Iya, lahir mana? Lahir Lahir. sret lanang maneh. Tak delok lanang maneh. Iya. Terus ya apa aku? Sing gak gelem ae. Gak gelem wong lanang arek. Entenono maneh. Mbok pecah wulan sret delok lahir wedok. Lahir wedok. Pirang tahun wis ning? Wis ana 9 tahun aku wis tuklu-tuklu lho kon. Wis bapak ngenteni lanang ae wis. Lho ngene lanang. Apa wis lanang. Oh, lanang gelem e. Gelem aku lanang. Kan lho ya apa ya? Masih lanang aku gelem. Tapi anak pupu. Wis tak tinggal balik lho aku nuruti kon. Anake wis Nek akeh. pore. Pak Pore wong. Anakmu akeh sing kabeh anak pupu ae ngono. Anakku pira mek anake ku? Piro? Ngelah wong mek 8 arene. Wis gampang-gampang kapan-kapan rono ya, Kran. Ya kapan-kapan dina mulu kan lho. Lah iya, suarane. Kata lho. Suarane entek ana duwe. Nantang ae. Lah, ambek Tini ya. Apa? Nok kene ae. Lah apa? Tak inggati kon. Suarane sentelo dhuwit nyerang apa? Lah iya. Wis ngene, Tin. Ya apa iki? Kon mang lapo nduk kene? Aku. Iya.
Yo gak apa-apa, ngenteni sampean sih. Wis iki kesuwen iki lek rentang-renteng didelok kanca dipandang mata umum ndak pantes. Terus ya apa kok nangkep ngono? Wis. Wis ya Sampeyan iki apa sih kan sampean? carane cok kasar rek nangkep ayo izin aku. Hubungan ini harus ada titiknya. Nek koma terus gak titik-titik. Isane titik. Ya isane titik. Blok. Ngablok ae koni. Lah ya apa? Ketara lek koni iki anake dagelan ngono. Ketara. Sampeyan iki aja ngono ta? Jak ngomong serius adake. Wah. Lah iya lah ngomong sampean iki gak ono putuse aku lak bingung tak ngenteni. Ayo nang bapakmu. Ngono. Ayo. Gak kepengin duwe anak. Tak arep-arep bareng wis keturutan mangan ati prasaku anak kuwi. Aku rasane gak iso matek tuwek aku. Wis. Kaya ngene lho gak tau nyabani omah. Karepe iki lho ya apa ngono lho. Bapak. Apa? Ambek sapa? Ya ngono ana lambe dicatut wong tuwa ya perkara omonganmu ngono. Pak, sampeyan dijak guyon nek cek gak muring-muring terus sae wong nek muring-muring iku elek gelis tuwa. Ngerti? Masih gak muring-muring ya gambarku ya kaya ngene iki. Kon iki ya apa kon iki, Pak? Aku anggar mulai diseneni. Lho ngerti ya anane anak diseneni wong tuwa mergo wong anak gak pecus ngono lho. Lah terus kon bendina nyingkre lunga teko omah ninggalno omah kene terus aku sing nunggu babumu aku iya. Ya gak ngono sih, Pak. Jarene aku nol blonjo. Aku nek kadung muring-muring temen rambutmu tak keriting temenan ngono. Lah enak lho aku, tambah maju. Omonganmu. Kadek kon nggih. Sampeyan iki ndelok apa sih, Pak? Gak ngono nyata. Sawangane ayo. Lho, gak ngono. Bakali bojomu. Maduh. Kon kok jange tak ilingno sangakno bapak iki ngerintangi karepe anak. Apa ganteng? Lho nek gantenge ganteng wong arep melesut. Kon ro riwayate welut ndak sireng ya. Apa? Baulet ae. Kon saiki tak paido, mumpung durung ana bakale bojomu. Bapak tangi turu, mari adus lenguk-lenguk ana ndek ngarep. Aku nek gak bengok-bengok gak kon gekno kopi. Lho nek bakale bojomu. Nek mrene kon tretek-tretek kon utangno gula kopi sing nyauri aku. Suwe-suwe lak legrek ngurut bapak iki. Lho, iku lak menghargai lho, Pak, menghormati tamu. Dek kan gurung dadi bojoku. Iya nek dadi bojoku termasuk keluarga. Ya menek wis dadi tamu. Dadi bojomu iki tambah pencilaan. Mangan sak mangan yo ngono. Adang apa sego nek wis mangan. Sama gopo kabeh aku. Lah iya. Sego anget iki nang tukno ndek ngarepe bapak. Kon ngenteni bakale bojomu. Marono sego wis ketok bakale bojomu mrene kon sogono. Iya wong sing anget e. Aku mangan karen-kareni. Maron kon campur kon ngulet karo ndasi klothok. Ketokmu ambek aku kayak kucing ngene ya. Ya gak ngono, Pak, iku kaitan. Mene-mene ya enggak. Sawangane lak ngajeni bapak ta. Aduh tibake elek-elek anu Pak Munawar iki sugih ya. Sugih apa? Turu sak turu ya ngono. Nek bakale bojomu mrene kon nang sawah kon tatakno. Nek bapak gak ono klosone kon apa iki? Bakale bojomu kon gak ono ya. Maru kloso kon jopuk bapak turu ndek dalar. Karepmu iku ya apa ngono lho. Ngalao ta, Pak, ngalao. Mergo wis tuwek. Nun sewu, Pak. Nun sewu. Monggo ngono lho, Pak, gak iso tamuni monggo, Pak. Aras-arasen. Bapakmu ngono daya kok minggu lho. Mbah, Kok ngadep gedhe kae golek cecek ta ya. durung sarapan jak tolo. Ero kon krungu dhewe ya. Sorry, Pak. Yang ini lah aku jangan njaluk izin nang camat, jangan njaluk pindah perkara. Iya, Pak. Iya pindah wis. Iya, Pak. Pindah. Ngomonganmu kan yo. Kok mboten tindak, Pak? Ya, Pak. Ya apa lho? Ngajeni, Pak. Pinjenengan kok mboten tindak? Gak usah tindak, aku mari jejak iki mang. Kok wonten dalem mawon? Bendine ndoprok.
Bapak mulai gak patek krungu. Tak kandhani. Biasane mbulet nggo rondo kulone omah iki. Masa? Iya ana kono rondo teles samari kelelep iki. Alah, mangkane kok ngomong ambek aku ndelok cendelo. Bakal bojomu hancur-hancur. Obong-obong nek kono bapak kon nuring-nuring bapak minggat omah iki lak karepe dinggoni. Oh krungu, Pak. Krungu ta saiki. Oh iya tanggal 6 iki apa? Malah malih nak jane. Bapakmu sapa kali ya. Yo golek wong sing kelelep-kelelep iki lho wong kentir bareng. Jane aku nabi kelir jane. Anu, Pak. Kok mboten dahar kalau? Ya, Pak. Kok mboten dahar? Nek dahar gak tahu bapak nak. Lah napa, Pak? Ngelontor ping telu. Aja kasar-kasar ta, Pak. Sakniki niku napa, Pak? Iya ta? Napa? Bojomu kok ngomong bloko suto ae. Ngajeni sih umur tua kok sawangane. Kebacut. Karuan nang duwe mantu pangkat nang bapake kaya ngene ngajeni kenek bojomu mbulet. Sampeyan ngajak ngono Pak krungu ana wonge iku lho. Anu, Pak, menawi Wingi sampe ningali rapat di Bali Desa. nggih, nggih. Lho ya, Nggih. bener. Sing ilang sepatu pitu sandali papat. Oh, nggih, kalau wingi lha kula tumbasaken rokok sampean sedot niku napa, Pak? Ya, Pak. Ngene niku dhuwit sepatu niku. Mulane mambu taline sepatu. Anu, Pak, nedon niku sing banyak gizi. Dadi teng awake cek sehat. Lho Ya, bapak napa, bendina mangan gadik gusi, Nak. Lho. Sampeyan tak delok-delok tambah suka wayang golek, Pak. Lho citumen iki lho. Ya tahun 81. Moro tuwa wis dicacat kaya ngono pikirin sing gak ngenes bapak iki. Mboten, Pak. Maratuwa kali mantu nek saged nggih monggo guyon-guyon lah, mboten tegang nemen-nemen Wis sawangane. dianggep duduk moro tuwa ngono. Wis dianggep kaya kanca biasa. Ya Tolong mari, Pak. kon tangi turu mari adus, bapak lenguk-lenguk nang ngarepe lawang terus ditoki bapakan temen alu. Ya gak sampe ngono sih, mosok guyon ngantem malu. Nggih sampean kudu menging sapi, Pak. Sampeyan nek saged menging sapi nggih. Iya Pak, isa ta Pak? Isa mungkin Pak. Aja guyu ta. Bang guyu apane? Sangkano ratune sapi ta aku. Lho, Nek ngomong menging sapi. Dadi lek anak mantune sajak koyo ngeten maratuwa kudu saged ngladeni, ngoten, Pak. oh. Niki ngeten, Pak, prinsipe nggih. Nggih. Dina niki adik kula jak teng kutha, kajeng kula jak balik nyambut gawe teng jeragan kula sing lawas. Lha engko tak dhisik. Wong kono nok kene. Nggih. Pirang-pirang bulan, pirang-pirang ya wis pirang-pirang dina. Kon ketok mbules ae kaya wong males gak nyambut gawe. Terus saiki durung dadi bakal bojo. Lak durung resmi terus kon jak nang kutha anakku kon ngoni apa? Lho, mulane niku Pak, sing kula tedhi niku kesadaran sampean. Kula jak nyambut gawe golek dhuwit, dina Minggu lak dadi kemanten, kurang seminggu niki ya, Pak. Lho iya bapak wis umum nek jange mantu lho. Lho, lek pancen kula golek kaya nang mungkin mboten asal kaya sementara niki omah niki nggih. Iya. didol Aturen rumiyin. ta? Aturen. Omah niki didol rumiyin lek mantun dadi kemanten lho niku mungkin kula kali sampean gampang. Gampang, bapak minggat ngalor kon sing ngidul. Kok Bapak guyon, Pak. Kula jak nyambut gawe teng jeragan kula sing lawas. Kula lak buru ten kutha nembe niki, Pak. Iya Pak, enak Ngono. Pak. Kayak bondo. Lah kula kepengin ngurusi anak sampean kali sampean nggih. Iya, Kula lak wangsul lah sakniki sarene pun beres kula jak teng kutha nyambut damel balik teng jeragan kula sing lawas. Dina Minggu kula wangsul dadi kemanten pun. Lho, soalnya ngene lho. Nggih. Ya tini barang. Ya apa sih Pak? Tak izini tak olehi. Tapi bapak iku wis kesuwur lho. Nek sampak ana meresete kon ngerti dhewe. Wah, bapak iki nimbang isin atuk wirang, Nak. Wae laan. Ya apa kon iki? Loh. Kula lak ngerti ya, Pak. Ngerti Termasuk ya? kula lek mempermainkan anaknya orang lain. Lah, betul. Gengsi. Oh, Gengsi, Pak. justru karena nginu. Zaman bahasa Indonesia pun saged ngoten. Iya wis. Pak, iya. Ngene bekasih bapak. Ojo sama minggu lho, minggu ku wis gawemu dadi Enggak, Sabtu Pak. mulia. Nah, nggih. Pun tah mboten ujar mboten kau lek kula asal kaya sing gedhe. Iya. Kula pasangaken untu, Pak. Nyun sewu lho, Pak, nggih. Kula mboten kok terus sing nglamak mboten. Dadi guyu sak guyu cek iso sempurna, Pak. Umpama bapake gak duwe mantu kon ya gak patrek ning bapake. Lah lan opo, Pak? Tambah enak sih Pak, ketok enom. Kon ngegongi tok ae kon niku. Dadine nek terima tamu ku waduh rek maratuwane Kartolo saiki wis pasang untu. Marane wis duwe untu dikek guyu nek Bojonegoro. Lah perkara nanggap, Pak, napa terus kula? Sampeyan terserah nanggap napa. Napa nanggap kentrung, napa pencak. Iya. Niku
wayang wong, nggih. Bapak biyen ndek ujar, Nak. Nggih. Ya wis gak ngetokno dhuwit akeh-akeh. Bapak nek adikmu sak waya-waya ana sing njaluk, Nggih. nanggap sepele nanggape Bapak. Napa sih, Pak? Wong kerik. Nanggap wong kerian. Iya wong kerian iki lho masuk angin. Oh, sampean nggih mboten umum, Pak. Ya wis urusanku gampang. Urusanku Sing gampang. penting nyambut gawe kenek kanggo angkat nikah. Saiki ngene, Dik. Ya. Ya Golek apa? ana kutho lek ditakoni jeraganku ya. Warang kon iku adikku, dulurku. Oh iya. Ojo ngono. diwarah bakal Gak oleh bojo. ya? Iya gak perlu ning ngene lho tak bisiki coba. Oh Iya, iya. iya, iya. Iya. Iya, Iya. Pak, sampean Saja sumber, Pak? krungu, Pak. Ya apa sih? Ngeten lho, Pak. Iya. Lho, Iya, Pak. Iya. Seneng ya, Pak. Apa bojomu ambu simbukan? ngawur mawon. Nggih sampean mbon tawadus. Sapa? Sampean. Wis 3 dina Lho, nyene. ngeten lho, Pak, kula Iya, kula iya. bisiki. Lho, Heeh. kupinge sing ndi sih iki? Ngale, Pak. Ngale. Ngalih nih sore kencet iki. Nyun sewu lho, Pak. Ngeten lho, Pak. Iya iya. Lho, nggih. Lho cik temen iki lho irunge maratuwa dicangar iki. Lho sini iki lho, Pak. Lho kula bisiki. Oh, iya nak. Sumber apa, Pak? Iya iya. Napa sih? Nang Pasar Turi. Sampean niku. Pokoke dina Minggu beres kula kali arek sampean dadi kemanten. Iya iya. Perkara biaya-biaya ngen kula, perkara biaya-biaya sampean mawon nggih. Biaya-biayae kawinan iki kon. Nek Nggih. biaya-biaya bapak dikeroyok hansip menae. Pun perkara belen gampang, Pak. Pun susah-susah mbeleh sapi, mbeleh kebo, mbeleh gajah kegeden. Kegeden. Sakniki monggo ngen melekan cilik teng lepen mawon. Nggih. Heeh. Gogon teng lepen. Nggih. Sampeyan Ya, Pak, sampean betas lorop ngono lho. Betas loro iya bojomu lemu. Aku gogon iwak. Jangkep 3 jam lah nyunyut aku lan. pun saentene iwak niku, iwak uceng dicekel cek. Iwak lele cek. Nggih. Kabeh iwak kutuk cek mun, anggang-anggang cek. Dikumpulno dadi siji. Aku kuatir bae bapak iki nyaut lumut. Lho napa nyaut lumut? Lho lak malih dadi krawon kok lah. Sampeyan naturi sedaya. Iya iya. Damel ulem-ulem kinten-kinten pinten. Damel kejutan, Pak. Damel kejutan. Oh, kejutan. Ngekekaken ulem-ulem. Dorong bapak nyebiarno ulem-ulem wis bendina gemeter bapak iki. Lho ngoten ngekek kejutan. Oh, iya. Ngelungaken ulem-ulem kali mbeto kecer. Dilungaken ditabu cek lho. Tak Dadi kejutan apa? Sing nampa kaget. Nggih. Oh, kejutan. Nggih. Wis akeh gak buwuhe nah. Lho. Lah sampean rumoso. Wis akeh gak buwuhe. Lho, lah tamian. Samian. Sampean nate bowo ya, Pak. Lho ya apa? Tapi wong blater sampean. Lho. Sikile wis putih. Wulan besar iki kon tak kandhani. Nggih sak ulan tel. Bendina lelawatan ulem-uleme 8 sedina iku 12. Tapi Sampean kabeh. buwi. Sitok gak sitok tekan. Lho sampean ngoten iki apa? Ya nek ana. Sinten mawon sing sampean tumpangi? Sing tau sampean tumpangi sinten mawon? Elingku sing tau tak tumpangi ya iku. Sopir apa? Eh? Sopir apa yang tumpangi? Mboten bowo lho, sing tau sampean buwini sinten Lho mawon? iya iki Mas Parto. Ya, sampean tak aturi. tumpangi biyen niku didekek 2000 tak dekek 1000 berarti 3000. Ampun, Pak, rebo cukup saniki kula nyuwun pamit. Iya, ya, Ajik Nak, kula iya. beto teng kutho dina Minggu kula mesti dadi kemanten. Ambek bapak tukokno sepatu susulan. Iya. Nggih, Pak, pareng Pak nggih. Iya. Tak dongakno selamat.